Mas. Ane ndi? Sik. Iki mobil iki arep nang ndi? Ajeng pundi? Budal, Bos. Lah, apa nek jadwale iki? Dadaan ten Dieng, Bos. Jadakan Dieng lah, guys. Sahabat primadona iki mau aku ora ngerti jadwale dino iki kok reti-reti kok bisa arep mlaku tak sawang tekan dhuwur CCTV iki bisa mlaku aku arep terus tak parani rene, guys. Ternyata ono dadakan ning Dieng iki kepiye? Piye ora laporan karo aku iki kepiye? Lah wingi kula pun bean jenengan, tapi jenengan boten bal ketemu ae jenengan sing beberapa napa ngono. Oh, lah Anu napa? Ampun todang darang napa boten matur jenengan? mboten ngomong kula dhewe ya nang kene sedina ning ora enek omongan piye-piye. Piye, guys? Bean jenengan lho, Bos. Oh, ya wis, penting Dari Bos. ngati-hati ya Mas ya. Nggih. Pokoknya pelayanan nomor 1 ya Mas. Neng dalan ngati-hati wae, keselamatan nomor 1, penumpang dijogo, kenyamanannya ya Mas. Penting bahagia, selamat ya Mas. Wis pokoknya iki unit wis aman kabeh nggih. Wis ready kabeh ya Mas ya. Wis dicek kabeh ya, mau harus nonton kabeh. Wis kegiatane wis pokoknya ngati-hati. Tuh, kowe ngopo? Leh, lentoi ngopo to? Biasa, Mas. Cepet-cepet apa? Cepet iki apa to? Nganggo balon to. Kalau naman bolan orisinil. Gambarmu? Aku udu. Oh, pir balon aku. Oh. Jadi ceritane iki lento iki mau cepet-cepet nang isor, guys. Tak tontonnya cepet-cepet nang isor ternyata iki orang nganggo balon aluminium apa? Balon orisinil. Balon orisinil. Jadi nganggone balon pir. Balon pir. Hati-hati ya, Mas. Nah, iki unit The Doctor iki arep mangkat neng Dieng, guys. Inap 1 hari. Nah, iki unitnya The Doctor. Iki dadi unitnya iki nek arep mangkat iki dadak muter sik neng endi? Jatiroto, guys. Neng Jatiroto, neng terminal Jatiroto lah muter. Nah, kayak wis mangkat ya, guys ya. Lah iki aku arep tak sepil ke unit-unit sing neng garasi, guys. Ayo. Ayo, guys. Tuh. Apa? Rene sik. Ento, guys. Itu digarapi wae, guys. Lenten apa jenengan mriki? Laut kate dianu mriki. Mboten napa. Niki lho kancani kula nyepilke unit C. Niki unit medium ki sesuk ki rencanane arep ziarah, Mas. Nggih. Arep ziarah tapi esuk iki ning Jogja sik. Nggih. Lah bengine langsung lanjut ziarah. Nah iki kan unite piye to? Menurutmu piye unite iki? Jos, Mas. Pun jos ya? Pun jos nggih. Oh. Nah iki apa ya nggawa pir ora orisinil? Balon Nggih, pir tapi benten, Mas. oh nggih bat. Oh iki lento penilaiane lento iki unite wis jos, guys. Dadi penumpang-penumpange ya wis. Nah iki artise. Pawange ning video, Mas. Pawange ning jero iki. Lewat ya di. Wis ning jero, guys, ora gelem diekspos. Kondone lagi ya wis. Kondisine wis resik. Di sini wis resik, guys. Iki 007 ya magrok iki. Mas niku anu, Mas. Betul budal oke. Pripun? Menawi menak enten trip. Dadan. Nggih. Anu, ngeterke rombongan mancing ya, Mas? Nggih, siap. Oke, siap. Pilihan nggih purun mancing Oke. nggih purun wae. Nggih. Iki unite primadona iki, setu-setu sesuk kegiatane anu, Mas, mung ning Tawangmangu. Tawangmangu. Halo. Ya, bentar. Iki nang Tawangmangu iki karo Pak Marno karo Supali, guys. Nah, Big Boss iki engko nang Tawangmangu. Ayo, guys. Nah, iki Putri Jasmine iki nggone lento iki. Osek rene sik. Pawange. Ah, iki pawange. Piye Rene, Mas. Nyedak. Lah iki to. Nggih. Sesuk acara ngendi? Terangno. Oke. Oh. Benjing niku pagi Oh. niku teng
di Karanganyar. Oh, terus. Mengke bongkar langsung sambungan lagi Oh. Jaroh Kali Jatim. Oh, terus. Terus niku bar niku tak libur Mas, libur sedina. Oh, Mas, libur niku. sedina nggih. Nggih, bar niku Ya libur wes, sedina. berarti intine iso ambekan sedina to. Nggih. Iso ambekan sedina, iso ngeces sik ning omah, guys. Iso ngeces. Nggih, wonten. Ngeces bojone. Engko nek ora ngono ndak marah-marah ya to. Niku demi kesehatan. Piye pokoke unite wis ready kabeh to. Pun Mas, tadi. Pun ready kabeh. Wis ready kabeh, diceki kabeh. Bane ya wis anyar kabeh, guys. Wingi bane wis ditukokke anyar kabeh. Keadaane unite wis oke kabeh. Mesin-mesinnya wis dicek kabeh ya, Mas ya. Beres. Wis ya, jerone jog-joge wis resik kabeh nggih, Mas. Wis. Jos kabeh. Wis, guys, iki kondisine wis oke kabeh. Tinggal sesuk siap untuk trip. Pokoknya intine njaluk dongane wae dinggo sahabat primadona ning Indonesia, seluruh Indonesia kabeh, muga-muga kabeh kru menjalankan tugasnya dengan selamat. Nggak ada halangan sedaya apapun ya, guys. Ngono ya, guys ya. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.